Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allifur rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Wa amal mu'arrafulan anapun utawi lafat kang dima'rifatake bil adati kelawan piro-piro perabot alif lan lam. Fahuwa mongko utawi al mu'arafu bil adat iku al mu'arafu lafat kang dimakrifatake bil alifi kelawan huruf alif wal lami lan huruf lam. Wahia utawi adat iku kismani ana rung bagian. Rupane sing nomor 1 ahdiyatun duduake alif lan lam kang bangsa ahdiyah. Sing nomor 2 wajinsiyatun lan duduake alif lan lam kang bangsa jenis. Wal ahdiyatu utawi alif lan lam kang bangsa adiyah iku imma lil adid dikri ana kalane krana duduake memberi faedah pengertian. Nakwu fi zujajatin az-zujajah umpamane contoh surat An-Nur ayat 35. Fi zujajatin iku tetep ing dalem kaca as-sujajatu utawi kaca. Aulil ahdidini utawa krana duduake memberi faedah pengertian di hati. Nakwu idhuma fil gori umpamane contoh surat At-Taubah ayat 40. Idhuma ing dalem mangsane utawi wong loro iku fil gori ing dalem guwa. Au lil ahdil khuduri utawa krana duduake memberi faedah pengertian wong kang hadir. Nakwu al yauma akmaltu lakum dinakum umpamane contoh surat Al-Maidah ayat 3. Al yauma ing dalem iki dina akmaltu nyempurnaake sapa ingsun Allah lakum marang sira kabeh dinakum ing agamane sira kabeh. Wal jinsiyatu utawi alif lan lam kang bangsa jenis iku imma li ta'rifil mahiyati ana kalane krana duduake ngaweruhi kakekate banyu. Nakwu waja'alna minal ma'i kulla syai'in kayyin umpamane contoh surat Al-Anbiya ayat 30. Waja'alna lan dadosake sapa ingsun Allah minal ma'i saking banyu kulla syai'in ing saben-saben sewiji-wiji kayyin kang urip. Wa imma listik rokil afrodi lan ana kalane krana duduake ngentekake ijin-ijinan. Nakwu wa kulikol insanu dhaifan umpamane contoh surat An-Nisa ayat 28. Wa kuliko lan digawi sapa al insanu manusa dhaifan kali apes atau kali lemah. Awistik roki koso isil afrodi utawa ngentekake pira-pira kususe ijin-ijinan.
naku angta ar-rajulu ilman. Umpamane contoh lapat angta utawi sira iku ar-rajulu wong lanang apane ilman ilmune. Wa tubdalu lan diganti apa lamu al lapat lam makrifat al diganti miman ing kurup mim filunggoti kumairo ing dalem lunggote kabilah kumairo atau filunggoti kimyaro ing dalem lunggote kabilah kimyaro. Maksude al makrifat diganti mim. Contoh hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa minal biri asyamu fis safari. Lapat laisa minal biri asyamu fis safari itu alnya diganti mim. Diganti mim bagaimana? Berbunyi laisa min ambiri amsyamu fi am safari. Jadi al diganti mim. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.